Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Endarati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke guys, jadi siang hari ini pemirsa kita akan kan dibengikan Mae wes kebuka IP pemirsa yo wes dintai karo Lina, Pak E karo Mas Dimas. Kita di ameh pakai sesuatu guys, yo. Wes pokoknya diikuti terus ki aku tak ning warunge Mae, jadi aku me opo bincang-bincang opo ae karo Mae, ditonton nek nonton aja di skip cus. Mae, Mae. Babar pisan iku entar opo? Gendera tuh kok mau gendera ngono saiki kan. Gendera nopo? Gendera ku lho. Indonesia. Omong. Ayo ayo ayo. Ayo beli. Niki nangis kok gendera. Nggih. Warga negara Indonesia asli. Ayo ayo beli ayo. Ayo ayo. Ya Allah ngono kok mbok tangisi. Bendera. Ya Allah. Gak roh aku bendera. Lah kok sakit nyuwun bendera? Wong urip ben ngono sih dijalui sing ora karuan ngono lho parake. Kalau sapa kena melok warkan loh. Minta maaf, Ma. Ma. Engkau beli ya. Terus ayo nang Mbak Indah ya. Jajan ada banyak jajan ya, pinter. Mae muring-muring, guys, ya wis tak sik iki tak dikek nang omah kuwi. Ben delok ganongan nggih, ganongan. Wes dong cak tuku bendera kono. Aku rene iki aku mau kon ngomong ya. Iya. Ora ngomong. Ayo wes to. Ngomong e jalan-jalan. Wes ora apa kon ngomong. Gege itu kok saya ngomong malahan. Tapi aku ra roh bendera apa kuwi? Sing pir. Ya. Pak kan gawe kontene karo Mae. Alah, ono cedak ngono. Wes hati. Wes yo beli bendera yo. Dole nangis. Janji. Mboten nggih. Janji sik eh. Mohon nek nangis tak apa. Tangan sana le tangan yang bagus le. Oh, gak iso iso. Oke. Nek nakal tak apa tak sunati. Tak jugurno iku. Tak jugurno kolam. Hati-hati guys, aku tak mau sampean bolok. Lah wong nguri kok loro so kabeh. Bingung bendera. Rong dino ora dodol kok terus piye bendera iki kabeh dudu opo? Ujo jo silite wong. Pon mak mboten usah emosi emosi ya. Ya Allah Gusti. Keterang. Enek iki nduk sejaluk iki sing ora-ora iki. Lah iki kula kinten jajan. Cah cilik kan biasanya nangisnya perkara jajan apa perkara dolanan. Penake mbok arek pas Rina wis rada gedhe. Nggih. Jadi ditambahin neh itu aneh ini iki. Stres neh aku. Apa bento lho, bento. Kerjaan asane karo bento. Buruk-buruk, muring-muring, buruk-buruk, muring-muring ngono. Angger di casili aku kok wong pinto kuwi tak kandhani. Untung ora bedal-bedal udo ngono malah viral. Nganu mak niki aku lajeng menyampaikan. Piye? Napa sing dingge Pak Anwar Said niku jenengan mboten usah golek tukang foto kalih tukang syuting dingge live. Niku pun kula. Kok foto-foto bering kok aku maksudnya dinggi niku le ngoten niku foto dikumpul pun mboten napa tiga apa foto pun to sekedap kula tak menjelaskan riyen aku foto ngono iki kapeteng sing wis layar tancep ya wis kuwi to mbet nek layar tancep mboten saged soal siang mboten napa mboten nggih mboten ketok kecuali nek niku teng ruangan meskipun siang cahaya nih saged ngoten. Gih percuma mungkin larang-larang jenengan nganu. Gih jenengan mriki lah Pak E. Gih nek malam nek ngangge layar ngoten niku kan saged Pak E. Ngoten. Kula nggih mpun berbincang-bincang gih nggih. Sik guys, panas e pancen. Sangat luar biasa sekali. Ki ben mang Mbak Palupi karo anu ben tak ngkon momong sisan. Beno. Ya Allah. Jaluk-jaluk bendera. Kayak adikmu ngono pura pemirsa. Ya Allah, ya Allah. Ki dek iki esok ngantek sore ora enek panas ki wis mulai enek panas, panas e kok ngene, guys. Ya Allah. Bingung, ya.
Nopo, jenengan kakinya yang kenapa Pak E? Udah sih, sama kok dua ya. Kok dua ya, kemarin itu mumet dong ya. Gak sampe mawon mumet kendas. Aduh, keluarannya kok malah nemen wi, aku bisa suik gitu. Gila. Gila, ampun gila mak. Iya, gila, aku bisa suik rumah sakit gila. Boten lah, kok jeneng karuan lo bin viral kabeh itu wak kadenan liangan kayak mumet nggih kula lanjut nggih mak dadose niku sing tukang syuting niku mpun syuting niku mungkin teng channel jenengan live niku mpun niku sak nopo sak tukang fotone sak tukang kamera sing dikene nyuting Pak Anwar Said penonton sedoyo niku 3 juta mpun pun 3 juta niku syutingan. Persyutingan pokoknya maksudnya jenengan mboten usah mungkin ndang jenengan nek mboten kula kandhani mungkin ndang golek tukang foto teng Sinar Jaya niku mboten usah syuting foto-foto. Mboten fotonan, syuting niku le syuting video. Video nggih channel jenengan. Syuting video syuting no sapa saithik saithik. Lah pun ta jenengan ben mboten usah mikir ngoten e, Mas. Mas teh enten Pak Anwar saya jenengan ben karek nopo pinara, engko ayem pikirane ngoten le. Mosok jenengan nenten Pak Anwar Said, jenengan tesik nopo bingung konten tesik sing ngoten terus nggih. Kok yo tak cocok Pak Anwar Said iki. Nggih, mpun. Nggih, pokoke niku nggih mpun, niku terus niki, Pak. Jenengan mboten mriki yo. Udah wong kuwi sampe angel, kene susah stres peta kandhane. Kadarannya angel, lenoma lengak lenguk lengak lenguk. Pak Anwar Said jadi mami bingung ngonten. Iya iya, permesa, permesa. Pak Anwar Said dahar kali sate niki permesa. Sontoloyo. Jadi gue duit itu penting, penting. Ilmu agama yo nomor siji. Dah berarti jenengan ini mbek wong nyiapkan apa mawon? Kok gatal kabeh kan dua awakku? Resik-resik kono. Jati-jatinan niku jenengan. Iku mau yo wis lampu-lampu yo benakna nduk kabel entek piro entek piro yo wis kabeh. Tratak son ngonten niku. Tratake yo wis, ki tratake mau Mas Kuci tak kandhani. Lah layar tancep piye lek gape ape emak lari jari ini mawan-mawan malah raket. Layar tancep niku ki sing video dianu emak. Dan niku nek enten cahaya niku mboten saged. Niku kan biasanya tempat pengajian ngangge napa proyektor ngonten niku nek malam. Nek siang kalah kali cahaya nih. Nggih kecuali nek siang tapi enten napa nek ngarani enten yup-yup pane napa enten teng perleman nek. Nggih tetep mawon kan cahayane menyerap sing nggih uga pampamane sing dinggo layar tancep iki digawe cepet ngono kuwi. Kayak iya omah soalnya kan nopo nek sing tebih mungkin nopo ndelok kan lho kan tetep remang-remang nggih Pak nggih soalnya nggih niku kalah kali cahaya niku mak enek anu soalnya kula pun konsultasi kali sing nggih ngoten niku bidang ngoten niku lah terus niki kula ajeng maringi nggih konsultasi ampun niki rezeki ampun ditolak wis to nduk ampun to mak tak ambung lho jenengan iki engko ngene lho ampun to mak wis tak ngene aku tak omong nggih pripun iki kok malah dhuwit tak kon nyekel tak kon bayar iki bayar iki bayar iki nggih kok malah mbok wen aku mbok kon mikir no sing nom ben rasa mikir masalah dhuwit iki gampang iki dek buat cekeli, ngonek apa jaluk takon jaluk kue ngoten ngoten mawon dan jenengan dereng berkoordinasi kali kulo koordinasi masalah duit malah tak pasrahno kowe engko nek bayar iki maksudnya ngono lho Pak yo engko nek enek kebutuhan apa jenenge enek jaluk iki yeah. Jaluk iki malah tak kongkon ngono lho jaluk ngoten nek berarti kulo bendaharane kulo nggih iya mbok kei piro Allahu Akbar ya Allah. Oke, mana nduk? Wis toh. Kathah lho wong mungkin nggih tamune nggih kathah, Mas. Iki ngene lho, nduk. Tamu akeh kan. Masak yo.
Iya, Pak. Lagi iki kan kok yo tak kongkon mikir marek-marek. Nek iki kok masalah duit kok gampange totalan. Jret, bergadak. Engko son iki, Pak Amar Said iki, engko harus mangane entek sakmene. Lagi kok nek mbok sumbang kabeh yo alhamdulillah. Ngono lho, Nduk. Iki aku dadi iki masalah keuangan ki tak pasrahno kuwi. Kok karep jibuk regadak nek kon. Pak Amar Said seminggu sebelumnya wis transfer. Oh, dia nikah. Dia kan BDP. Enggak kok, dari belas. Oh, ngoten. Lah iki kok ya nggo DP ora apa-apa. Kuwi ono kabeh. Lah ya kok maksudnya langsung guys doyo ngoten mawon. Lah ya kok dhuwitku ngono-no cucu mau kirim nang kono. Nggih. Kok napa meneh, Mak? Napa meneh? Nggih Mas Arifin, Mak Pai nek ngoten niku soalnya kan kula napa mboten ngertos artane mahi kula. Mesti nggih Mas Arifin nggih mungkin kula sanjangi nggih. Engko rak aku kok nduk iki dipono iki nggo iki. Nggih. Wis ki masalah kuwi segampang nggih. Nggih iki tak anggap iki yo alhamdulillah aku dikaei anak-anakku, dibantu anakku iki alhamdulillah nggih, terima kasih Mbak Enda. Nggih, Mak. Ya Allah, nggih. Nek cara-cara ngene iki aku mah repotno, ngene iki aku ya. Repotno nopo le, Mak kok. Aku wis dadi uniku nduk, aku nek njur rezeki pengen ngono kuwi nekak-nekakno ngono kuwi pengen ngono kuwi pengen didongak-dongakno wong pinter-pinter ngono lho nggih dadi ben enek apa rohaniyah ngono kae enek rohani islamiyah enek rohani nggih nek masalah ini iki nggih wis dibantu-bantu karo anak kula nang wis terima kasih iki ditampani dhisik nggih nek masalah dhuwit iki engko pergoko kanggo konsumsi kanggo opo ki engko akeh nduk engko ditulisi engko tak pasrahi aku engko karek omong tok berarti ngeten jenengan nek semisal nduk aku terno blonjo nduk iki nget anu berarti jenengan kali kula nggih mesti kan ben kula nggih gampang ngoten nggih Pak soalnya kadang mak iki engko ndang ilang piyambak ngoten e Pak ngoten yo sing enom lho nduk nggih kula nek yo sing rekakno dan nggih kula nek malah jenengan pasrahi ngoten malah anu seneng mungkin kan kula nggih enten napa Mbak Lipa mungkin nggih enten Mbak Palupi enten sing bantu nggih Mak iki sakmene bukan kowe iso nyateti yo bener ki awake dhewe ki duwe dhewe raga dhewe tapi kan yo catetan iku butuh bantu yo mbok bantu yo alhamdulillah ono pokoke tapi kan wis awake dhewe niat wis dicawisi. Nggih. Ono Mas Arifin ya wis ngijino ya wis karek kowe. Rasa nangis. Sing nangis jenengane Pak. Pak jenengan nelpon Brambang, Om. Pak malah nangis apa? Pak. Aku nangis, Om. Kalau disebut anak-anakku gerak. Jadi kaca topong, aku disebut mungkin terima kasih aku no. Mergoi selalu ngerepot no wong no. Boten enten dek. Adek boten ngerepot no, boten enten mak ngoten niku. Tiang sepuh ki nggih. Ngoten niku. Nggih sakete pecah nom nggih ngoten niku mak. Ambil dicajat. Sing no melek guyu rukun ini mak. Kok aku seneng kok timbang aku di gue anu, wes karena kowe ngono ki aku malah sedih aku. Nek aku didukung ini iki aku malah seneng anak-anakku padha ndukung ngono. Sampe yo wes atur nuwun pokoke. Bunga terima aku nduk, wis mugo-mugo yo lancar wong iki yo. Amin. Maksud iki acara iki ketok iki nek acara toprak, acara barongan ngono ki gak sepiro, namung iki acara ketok kan yo ana wong gedhe. Kiai gedhe. Dewe nduk menek nduk wong liya. Nggih, Mak, leres. Pokoke tak pasrahno kowe. Nggih, pokoke nek jenengan pun butuh napa ndang langsung napa? Cus kalih kula ngoten. Kok yo tak cicili banyu-banyu kok tak usume ro. Nggih.
apa sih? Oh, kekurangane karek nduk tuku iki, nduk. Nggih, rak yo ngono lho, nduk. Tak mosok ambek tak sing ewangi mikir iki bakalan akeh guys tenang ae ora tek malah pake ambek mak iki aja malah anu, aja malah ijek mikir, ijek riwari-wi apa. Makane niku mak kula napa nganoni tukang syuting niku lek pake, maksudnya kan nggih jenengan kalih mak niki enten Pak Anwar niku ben pun pinarak mawon pun santai mboten usah mikir nggih ngoten iki dadi nemis pun langsung ke upload kaya kula pas siraman pas menikah ngoten niku lho nggih langsung enten dadose mungkin nopo saged dua part ngoten niku saged wong niku kamerane khusus nggih nopo nyuting niku tiga kok e dadose rata penonton nggih Pak Anwar Saite nggih terus keluarga keluarga terus wong guring-guri sedoyonipun seneng ki malah guyub rukune kuwi mau terus kan mesti tetep enten tiyang masak teng pawon ngoten niku eh Pak e nggih niku niku nggih kula kengken nyuting nggih pun mak e niki berarti kula beto nggih pok darani ngorong maksudnya orang gue ingin lo adalah hal ngono gue kok ini kok orang si pasrai Mbak Indah padahal iki aku urung ger kok Mbak Indah singkir toto nyawi siti untuk kalau gue ben Mbak Indah ini karena masalah dulu lo nangis kalau nangis ya Allah kira apa nangis nih pemirsa amon piye ada isu nangis piye orang gelem milah dhewe Mbak Mang Mbak. Milah dhewe. Enggak saya jamu. Oh, dene jalan ning ndi? Dene mantau tapi gak di mantau rene. Ya wis, jak ning nggen kowe Mbak, jak ning nggen kowe ayo. Tak tebak sama Mama. Wis, ning Mama ya. Wis, tuh. Mas sama banyak sing menakutkan. Bu Mak mboten gak wis tak jak ning omah kowe. Mbak, wis ayo. Wes bendera malah raka keruan parah ingin dikejar. Ya Allah ampun mak. Jarak ini pilih buat ini atas. Ampun tak paringannya jajan tinggi ini gula ampun. Gawa mbak, bendera ini gawa rene mbak. Ya Allah kali jenengan purek mak. Pak empun gih pak em, mak empun. Wes ayo cak ninggin gue, cak ninggin gue. Ayo. Orang gelem. Ya Allah. Kemarin itu daerah apa omongannya orang jelas pemirsa. Makanya adik daerah apa jam dulu. Daerah apa mah apa pakai kayu? Iya. Dipakein kayu. Iya nih. Kayak beniso kayak dikibar-kibar nih ya. TV kuwi lho ning TikTok. Terus aku bakal golek kayu nang. Eh kene sapu saya ono ya. Ya Allah Mbak. Kudune kowe kayu. Ayo ning kak warung mak ayo. Ayo jarono ayo. Ayo golek kayu ayo. Ayo. Niku milih niku terus ya kan milih piyambak. Milih piyambak niki mau. Lah milih niku, lah tak kayu niku boten nenten. Boten nenten. Niki plastik. Hiduplah Indonesia raya. Satu dua tiga. Indonesia guyu. Di Pandu Ibu Indonesia kebangsaanku. Marilah kita berseru. Ayo Indonesia berdiri kenapa berdiri? Ayo berdiri Mbak Nisa berdiri. Hiduplah bangkulnya gerawel mak, bangkulnya ditangisi ngalor.
Bo ilang bo neng di orang. Ya, ayo Ali. Wele, sumpah darahku. Cinta Indonesia. Kamu kan mau nukui lendek nih. Ayo, upacara ini kan lu. Anggap pun tak beri bendera mau nukui lendek. Kok ini kok kena lo? Oh. Ya, dia lagu yang ini. Itu mana? Nah, satu, dua, satu. Oh. Wes cinta tanah air kok. Ampun wes guys.